lair batin tinimbang ngrasaken kamokten kawibawan kanthi ancik-ancik bangkinipun tiyang sak negari Kakang. Pamasonya patangga windu wiyat amun-amun lirku mampang maletik mancolot baladalah jagat dewa batur jagat mangestungkara yektine marem lan tentrem rasaku legawa krungu apa kang dadi aturmu ya yen pancen tikadmu kaya mengkono tan wurunga pun Kakang mung bakal condong lan rumaja yektine pun Kakang uga bakal madheg senopati. Aku ki jinejer satriya aja nganti kaya wastra lungset ing sampiran. Aku kepengin ngundurake para sata Kurawa ingkang ngrampit saka mburi kanthi cara nitih kreta pusaka Kyai Garudayaksa. Ning upamanipun Kakang dadi senopati sapa kang dadi suku sire? Kula saged dados kusir kowe wong mandu. Blangap-blangap matur ngucap kaya wong nglindur. Wrihanul. Ora melek mripatmu, kowe iki wong pandu. Gaweamu mung beksa karo ura-ura. Lah kok arepe dadi kusir iki karepmu piye? Nuwun pangapunten Raden. Saderengipun kula suwita wonten Wirata rumiyin kula menika kusiripun panengah Pandhawa Madukara Raden Arjuna. Kowe kusire putuku Janaka. Kasinggihan. Kusir plesir apa kusir perang? Mun inggih kusir perang. Lah, yen ngono kowe wani ngendhaleni rata Garudayaksa sing gedhene petang kreta lumrah. Mun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo siaga ing diri sawi ing gati. Sewang-sewangan Yayi Utari. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka mugi-mugi lanang juretipun Kakang. Ya, muga-muga pamuji munumusi. Nyapangening kalanggan akwar pancamontar tinon lir kakonang surem sorote tanpa dang Wrihatnul wonten timbalan ingkang ngadhawuh Raden Utara. Sawangen iki kreta Kyai Garudayaksa gedhene kliwat ukur ditarik karo kuda cacahe 4. Wani tenan. Mun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo lenggah ana pakusiran ning sadurunge kowe munggah. Kowe kudu nyembah ping 3 luwih dhisik. Yen ora ana kuwalating lelakon aja nyalahke kelawan Utara. Mun inggih saken dawuh.
Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu swita mring Sri Kurupati Paman Patih Harya Sengkuni paman kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawu Anggir Basukarna. Kula mirsani paman. Menika wonten wujudipun kreta ingkang agengipun kliwat ukur. Mbandang antrajang magut wonten palagan. Menika kreta menapa paman? Inggih menawi mboten lepat menika Kyai Garuda Yaksa kreta pusaka Wirata. Ingkang madeg dados Senopati Nitirata sinten? Menawi mboten Prabu Matsapati inggih para putra-putranipun. Lah dalah. Menawi mekaten mang perintahaken para Sata Kurawa dipun udani Jemparing ngestakaken dawuh nggih. Dinas trampil anenggih sang kusir Kedhi Wrihatnala genya nrenggalangi wujudipun Jemparing sing kaya udan mangsa rendheng nganti mubeng seser konang rata mangkono ora kaya sang Senopati nenggih Raden Utara duwe mulat palagan ingkang kebak Jemparing mangkono keder jantunge sigra mlumpat saking baing rata kagiat nenggih sang kusir Wrihatnala. Wah. Ninggal tata krama kowe Wrihatnala wani jambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggak nyuwun pangapunten Raden Utara sak mangke dados menapa melek mripatmu dadi senopati menapa watakipun senopati kados mekaten mongko manut pangandikanipun Raden Arjuna senopati menika tinimbang bali wirang luwih becik dadi bathak kowe ora nyawang para Sata Kurawa sing gunggunge semono akeh kabeh nibake Jemparing sing ner kang tinuju ya kuwi kreta Garuda Yaksa. Aku moh mati kodhok. Mati kodhok menika kados pundi? Mati sing tanpa lelabuhan. Nyuwun pangapunten.
menawi satriya bebelo dumateng negari menika menapa mati kodho malah menika ing tansah dipun gayuh dening para satriya tama pejah bergagah mongko kakusuma yuda njur karepmu ripalungguhan iki piye Gandeng Paduka sampun mboten kersa dados senopati mundur saking palagan monggo sak mangke lelampanipun dipun walik diwalik piye Paduka dados kusir kula dados senopati piye kowe kena dadi senopati paton pinter jebul diadane utara sorote pantam sumula amadangi jroning pasarean nani wadana remu kalingan angrangan sang piyah manah kung tumungkem guling wah ladalah babar pisan aku ora nduga mono kowe duwe kaprawiran ingkang ngedap-ngedapi kanthi gampang kowe ningkes aku nduk uncalake ana kreta banjur kreta nduk bandhangake ning emane anggen mbandhangake rata ora ana sajroning palagan tik malah mlebu ning alas iki karepmu piye Prihatnala sakmangke Paduka pitados kalian kaprawiran kula menapa mboten ya lahir batin aku percaya tegesipun dadi senopati aku saguh dadi kusir menika saestu ya tenan ning ya gene kok malah mlebu ana alas karepmu piye nyuwun pangapunten kula badhe mendhet simpenan kula piye mendhet simpenan kula canthi sanes tiyang nanging pusaka inggih para kake jumuken mapan wonten sak inggiling wit jati menika jumuken Paduka dados menapa aku dadi kusir kowe senopati wajibanipun kusir manut ing reh perintahe senopati kula nyuwun tulung dumateng sang kusir kula aturi menek mendhet pusaka kula aku anak ratu mosok yahene kon penekan milih dadi senopati apa milih menek elane gong nun wah kowe ketemu ning kene babar pisan kanugrahan saka Gusti lantaran kowe gong lha pripun aku arep njaluk tulung karo kowe gini yo to tak wakili dhewe piye to kowe menek awit jati mburi kae ana pocongan ning dhuwurke jare pusakane Wrihatnala para gage jupuken oke mboten langkung sendika ngestokaken dawuh ayo menek ojer basuki mawa bea tegese lakone panjangka kudu mawa dhuwit apa-apa jaman saiki kudu ngangge dhuwit waton kowe ngetokke dhuwit 200.000 tak peneke bojomu kok bojomu jati kae wis jati kae kowe yo hitungan karo aku yo hitungan kowe yo hitungan karo aku kok engkare piye le nandur kene sing ngunduh ngono yo enteni sik mang menit
enek kaya ngene kuwi angkrang ya ampun pirang-pirang truk. Apa? Turu ya. Ora. Aku kowe pengen ora dhuwit 50.000. Saman kaya ngene golek dhuwit angel 50 ya akeh. Lah iya gelem ora? Ya gelem. Lah, jere Basuki Rahmat. Anu mawa beya, kowe menekake nek pocongan ning dhuwur ki isine pusaka. Jupuken 50.000. Duwite sik. Nya ki lho. Nah, penek. Wah, angkrange pirang-pirang, Gong. Ya wis resikone 50 ya ngono kuwi ya. Wis, Taun-taun aja diuncake pusaka diuncake ora. Nganti temono pupumama ning janggan ingsun. Ingsun katriwandan ya iki. ya iki. Oke, matur nuwun. Iki mau dhuwit 50 sing maringi Ndara Utara lantarane aku, perantarane aku. Mosok ora ketang 20 ora kok kei. Kowe 30 aku 20 ora gelem tak balekne neh duwike. Kita unggahke neh iki pocongane. Ya iki 20. Heeh. Bar iki aku ngrokok melu kowe lho ya. Kowe karo kanca rek kejem. Ya ora kejem piye. Niki Gus, poconganipun pun kula pendhet niki wau angkrange pirang-pirang akhire kula mencolot ceblok. Kula berobat niki entek 500.000. Ya iki tak tambahi 500 sing penting nyawamu isih utuh. Nggih nyawa kula gumantung. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling wah ladalah potet tenan maling kowe Wriyatna lho sak bodho-bodhene utara aku apal yen karo bangsane pusaka kaya ngene iki pusaka Kiai Hardo Dedali keris iki Kiai Pulanggeni iki sing bedore wulan tumanggal Kiai Pasopati. Iki Kiai Sarotama. Cetha iki gamane putuku Janaka. Kowe dadi potet, kowe dadi maling. Sajroning Pandhawa susah parandene malah colong pusakane. Nyuwun pangapunten. Nalika Raden Janaka badhe nindakaken wanaprasta wonten ing alas Kamiyupa, nitipaken pusaka menika dhateng kula mila kula rukti Raden. Wah, ngadalah. Bareng aku weruh pusaka iki njur kelingan karo putuku Janaka. Mendah lamun to Janaka Ripalungguhan iki mapan ana Wirata mesti negaraku bakal tentrem ora tintrim kaya mangkene. Yen pancen kowe abdine Janaka kira-kira ngerti apa ora? Ripalungguhan iki Janaka isih urip apa wis mati? Muni nggih. Pangestunipun Raden Utara taksih sugeng. Sugeng Rahayu. Tegesipun taksih seger kuwarasan. Isih urip? Tasih. Yen pancen isih urip dina iki Janaka mapan ana ngendi? Mapan wonten ing gunung. Gununge siji apa loro? Setunggal. Gunung Laladan ngendi? Ing dusun Sabejagong. Sabejagong ing ngendi? Pedawah Kecamatan Aduarep. Aja lelungidan sing dadi tembungmu. Kantun tigang dinten muka menawi jengandika yang pangling kalian kula. Sik. Kowe ndangak. Kowe ndangak wis sapa kowe? Oh, putuku Janaka. Alah, yektine aku wis nggraita.
ing atase wong wandu parandene nek kadigdayane ngedap-ngedapi jebul kowe. Iya. Langing dung sirai ing kene dalan patimu. Oh! Oh! Oh!